Dilanjut dolanannya mangko bengi. Engko sore ana. Diangdutan. Diangdutan dangdut banget iki ya. Diangdut banget engko sore, Mas. Ya, cus. Iki nyuwun kanca tani iki mesti ndungu suarane sing candu iki ya, Cin. Iya. Bonus. Ayo Antos, siwangin Tos. Yuk, yuk, yuk. Mas Haris, nah ya Pak. Yuk panitia sedek mawon derek beksa ya. Ngopi-ngopi. Jos, jos. Iya. Jogeti mamam sudah? Kancotan Derek Mbak Uti. Yati saka guru. Satu. Nembang ah, Rom. Wahyu Pak Manggolo. Cep. Jenarengan madu laras. Asal goyang wae mau dia. Kayu yon. Kaji watonan derek bengso Mas bangga Mas. Mas. Ayo Mas Kaji. Iki kok gak ono sing ayupi Mas Haris. Nggo iman ledek 15. Eman-eman yo Mas wong sak blengere iki lho Mas. sak blenger. Buka Siti. Yo. Hei. Ayo Nduk. Hei. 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 Kak Siti. Jos. Oh. Oh. Hae, hae. Hei. Lo. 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 Hei. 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 Nalika ison nakatemu hae mrenges sliramu Yang Siti Jos. Oh. kowe tansah mesum sarta Hey,
wonten Taman Sari apa guyangan iki? Guyangan ya guyangan nggih. Monggo Ndara Dewi. Ndara. Sampun Ndara. Yen pancen wis rampung. Nggih. Ya. Nanya kok bebekku ndek udah. Bebek jenengan sing jadi. Nggih. Jane nak dereng. Nggih. Ora bulu-buluku tak sebar-sebar terang. Oh, terang. Mengko nek kene udane nglentok lho, Ndara. Iku nek ije udan ya kebangetan. Ampun Ndara, ampun nggih. Jenengan tak betari. Nyuwun Ndara, kersane mboten udan, udane di singkir kiriyen. Ndara Dewa, jenengan nggih nyuwun Ndara Dewa jenengan tak betara. Nyuwun bapak-bapak. Kersane dinten menika wonten guyangan iki mboten Jawa Ndara. Jejering dewa ora sandatak nyuwun. Digawe udan ya udan, digawe terang. Ngaten nggih Ndara. Wis saiki nganti mengko bengi terang ora ana udan. Estu lho nggih, nggih pun. Kepareng kula lan para patayat. Aku iki apa? Para abdi nanya kewajiban. Ayo Nduk. Diajeng Presi. Si kula kang Tak gelak laguku tumuju ing taman Kalidogaran kene mergo rasa kangen sakjroning atiku lawan Sriram. menawi panjenengan kang datan benten kang kula kula kira maos kang sami mateng kunjung kula. Ya. Artine sak menika wonten kalon. Monggo sarengan sami lomban sak tengahipun samudra. Kartini tibae tani asma. Apa kang dadi panyuwunmu bakal tak turuti. Ing kene aku bakal mbudidaya supaya sliramu bisa lejar penggalihmu diajeng.
sambungan tresno aku kawan sliramu kuwi nerak kewal putaburan ana ing kahyangan Saindra Bawon lamun tok mengkon sliramu lan kakang kadenengan sedulur Durandon tak jaluk sliramu uga melu tanggung jawab perkara iki ya rabetane kakang ikut tresno lawan Sri Sadono jeneng kita kuwi piranganing para Korandana ana ing kayangan Salindra Bawana nanging tumindak munggah sruh kaya ngono Sri Sadono Kang mesti kula Bathara iya bab menika mboten saged kula silaki malih panjenengan ugi sampun mangertos menapa ingkang kula lampahi wonten ing Taman Sari Kawidodaren pancen sampun sawetawis anggen kula andhom seh sinisian kalian diajeng Bathari Sri Kang apa kaya ngono Bathari Dewi Sri nanging jeneng kita kudune padha ngerti angger-angger lan piwaler ana ing kayangan Salindra Bawana ora kena andum seh sinisian apa meneh sifat ajejodohan peranganing para Durandana kang mapan ana ing kayangan kuwi dadi tepa tuladaning titak sawantah yen tumindakmu kaya ngono njur kepiye ing mangkon mula kanthi kuwi mumpung kabeh durung kebacut pisahke anggon sambungan tresna marang Bathari Dewi Sri Kang Mas kula betulin kula nyuwun kanthi sanget ya mugi namung panjenengan ingkang mangertosi bab menika ampun ngantos sedulur Durandana mangertos mila kula suwun kanthi sanget panjenengan ugi paringilah anggen kula sambungan tresna kalian diajeng Bathari Sri kalamun aku nutupi perkara iki ateges aku ing mangkone bakal kembet perkara mula kanthi kuwi mumpung Rama Pikulan kudu ora ngerteni pisahke mboten Kang Mas ora kentenan kula mboten saged pisan kalian diajeng Bathari ya iki carane iki kudu pisah Ulun pirsani saka ing kayangan Junggring Saloka Bathara Indra sarta Sri Sadono padha pacuh Biyodopati ana duh Rama Pikulan Budiwa ya atur wuninga pilih kadang kita Sri Sadono andum seh sinisian kalian Bathari Dewi Sri kita kudu midhangetake sabdaning ulun karana jeneng kita titis Bathari Uma kang tunggal sapedel lan sapringkel ulun ngersakake pisahno tresnanira Bathari menawi toh kula kedah pepisahan kalian diajeng Bathari Sri ongkos awrat sanget awit ageng tresna kula nuntuan kok kalian diajeng Bathari Sri nanging patrap pira jejemberi ana ing kayangan Salindra Bawana kurang pantes tinulada dening kathah ing Madyamada jalaran jeneng kita isih kandhang kurang prayoga lamun jeneng kita lambang sing numandukake rasa tresna Bathari Rama Sadono ngantos kula lampahi lan nerak kewal wonten ing kahyangan Saindra Bawana menika kanthi dasar ati ing kula ing tulus dadi ora iso ulun pisan kapilar putut jagatipun Sri Sadono menawi to kedah pisahan kalian Bathari Dewi Sri ulun yang pramesti guru paring sabda lan paukuman tumap Sri Sadono sarta Bathari Sri hukum buah ing Madyamada Sewindu awas
lan slira. Sawetara tak ranti ning arca padha diajak. Taman Kawidodaren isih ulun kok tumuli rumeksa ing Taman Kawidodaren dadiya widodari contoning kabeh titahing madya. Nun maaf, tenang. Lomba desa wonten ing arca padha sungsul kelawan katresnan kula. Batari sini. Endro. Ana ing nglakoning kayangan Salendra Bawana. Ulun mbutuhake jeneng kita Entenono Sampana. Tampanono jemparing Kyai Pasopan. Ora suwe meneh para diaksa munggah ing kayangan Salendra Bawana bakal gawe reget sarta rusuhing kadewan. Tumuli ulun dawuh marang jeneng kita Meduna ing Madyapada. Golek ana jago wireng kuning jagoning dewa kang supaya paring pepadang ing kayangan. Rene sampun cethalan trawaca duh Rama Pikulun. Kula badhe nyuwun pamit tumulun wonten ing arca. Mangastu para puja sing ati-ati Bathurendra. Putraning ulun Sri Kumbak, Sri Kuncung Dalasan Sri Gading. Tedak ana ing kayangan Salendra Bawana napa? Iya. Jalan tanpa pindahan timbal wonten kedua manusia. Mono. Iya. Nipun kula menika Bupati kaliyan kadang kula diajak jalan sedaya kadang sami kempal ingkang boten wonten diajak Apa ngono Sri Kumbak lan menika leres Rama. suasana ing Taman Kawidodaren nembe cipet ruhananira ya nggih. Kadangmu Bathari Sri tumindak carem kalawan kadangmu Sri Sadana. Kena paukumaning yang pramesti guru dibuang suwindu ing Madyapada. Kumplanging simbol Taman Kawidodaren ulun pasrahke marang jeneng kita Sri Kumbak, Sri Kuncung Dalasan Sri Gading. Dorong punten dalem sewu sadèrèng Iya. jalaran kula sedaya menika boten saged kepisahan karo kadang kula diajeng tulis pramila Rama. Bareng boten pareng kula badhe ubati kaliyan kadang kula diajeng Dewi Sri. Nanging jeneng kita ora nyandung dedosa. Nanging kula boten patos ten kaliyan diajeng Dewi Sri Rama. Sri Gading lho. Napa malih kula Rama? Tresna kula dhateng Tari Dewi Sri menika ageng sanget. Pramila kula patuh sanget dhateng Dewi Sri. Gading, Gombak lan Kuncung kepeksa ora iso tak kanthi ana ing Taman Kawidodaren. Kula nyuwun pamit. Banjur arti enggak. Sampai Gombak. Titah ulun Raja Diaksa. Jeneng kita Kebo Kemali Dalasan Raja Muka. Munggah ing Taman Kawidodaren kayangan Salendra Bawana. Ulun prepeki ana gawe apa Raja Muka? Awrat tinangisan anak kula pun Raden Badokas Iya. ingkang kepengin mundhut garwa kalian Bathari Sri. Iya. Mila pikulun Guru Dewa
anggen kula minggah ing kahyangan Salendra Bakono. Namung badhe nglamar kalian Betari Sri, kula jawuhaken kalian anak kula Baduk. Semanten ugi kula pikulun Guru Dewa Kebu Kemali. wonten ing negari kula wonten Bapa Raja boten wonten Ibu Ratu. Kawula kula nangisi dhateng kula ingkang supados anglamari Dewi Sri ingkang badhe dipun jumenengaken minangka prameswari wonten ing Kasetrapura pikulun Guru Dewa. Ruhanane raya nggir titah ulun Raja Muka lan Kebu Kemali. Widodari Batari Sri kang jeneng kita kersakake ing sangat iki nyandung dedosaning Jawata. Kena pasoting Sang Hyang Pramesti Guru pahukuman buang sewindu ana ing Madyapada. Ikulun Bathara Raja menapa saestu kenging kula gemi dawuh Paduka. ulun rajaning para Jawata ing Kahyangan Salendra Bawon sarta saktenane jeneng kita ora kepareng dawuh kalan widodari nanging ulun ngeparengake lamun toh iku mlaku ning kodrat mung wae titah Nggih. meduna ing Madyapada upayanen Batari Sri lamun jeneng kita bisa mboyong ing Kahyangan Salendra Bawana ulun dhawuhake sira marang Batari Sri. Lan terwaca sabda dawuh Paduka bareng ngadhape ing Mangastu para warga rayu dalmu. Ayo.
karo anggonmu memang semedi titah ulun. Sambyang pukulun Bathara Indra Titah ulun Sidik Wancana. nyadong duka ingkang kathah dene titah Paduka Sidik Wancana anggadhahi kalepatan ngantos pukulun Bathara Indra arsa turun wonten ing Madyapada. Titah ulun Nggih kados pundi? angge ulun mudhun ana ing Ngarcapada. Ora bakal paring pidana marang titah ulun ora. Nanging titah ulun karuhanan ira. Anggon ira titah ulun mempeng semedi ana ing Ngarcapada gawe horking kayangan Salendra Bawana. Sak temah kayangan Salendra Bawana wektu dina iki geger kang dituhake dening Kadang Sri Sadana lan Betari Desri padha andum seh sinisian. Sak temah Rama pikulun Gurudewa Duka Yasinipi kaseblatake ana ing Ngarcapada mula. Titah ulun Kados pundi? apa to mula bukane? Anggon titah ulun membang semedi. Duh, sang pukulun Bathara Indra jimat pepundhen. Iya. Estunipun kula namung nyuwun dhateng pangarsaning Jawata supados wonten ing desa kula mliginipun wonten ing Giyangan pikantuk nugrahaning Jawata panggesanganipun sedaya para kawula pikantuk kacekapan ampun ngantos wonten ingkang nandhang cecengkrangan. Titah ulun bakal kelakon. Nanging ana sarana kang kudu mbok tindakake. Lajeng saranganipun menapa? Wektu dina iki titah ulun Betari Desri cumondhok ana ing Ngarcapada. Syukur bage kalamun titah ulun bisa mboyongi Betari Dewi Sri ana ing desa Guyangan kene. Ing mangkone kang mbok sedya bal kelakon panguripaning kaum tani anggone kedhok bumi bakal mati ketekuk ora kurang sandang sopapan. Matur nuwun sang pukulun sedaya sabda dalem pukulun Bathara Indra badhe kula estakaken. Ora mung kuwi titah ulun. Kang Slira bakal kinanten panah Pasopati bakal paringake marang titah Oh, ulun. ngaten iki. Nanging titah ulun Sang pukulun kados Rama pikulun Gurudewa Mitunggas panah Pasopati aja mbok gunakake kalamun titah ulun ora kepojuk ing kahanan. kula estakaken. Aku njaluk pamit bakal bali ana ing kayangan Salendra Bawana. Dherekaken. Owentean sabdaning Jawata kang tumanduk marang aku. Ya. Merga aku ngrumangsani wis teko. Ana sing isih nom kang kudune melu didaya nentremake desa ing Giyangan. Ora ana liya anakku Jokotani. Der Jokotani. Rene. Bapak Sidik Wancana. Mentas wae Bapa peminta marang sing Jawata. Ora ngira babar pisan. Ora mung wangsit keng dumeling malah kapara. Pukulun Bathara Indra arsa mrepeki nggone bapa mempen semet. Nanging nyuwun pangapunten ingkang kathah. Bapak Sidik Wancana menawi tetela Bathara Indra tumurun wonten ing Madyapada pinanggih dumateng sampeyan. Lajeng mengko perkawis menapa
Mbuh kelawan pangangen angene wong tuwa. Bapak kepengin nentremake desa ana ing Biangan. Ora ngira babar pisan yen Jawata midhangetake malah kapara. Jawata utusan marang Bapak supaya bisa mboyongi Betari Sri kang iki dina wis mapan ana ing alam donya. Lo gandeng Bapak wis tuwa, wis duweni wakil kowe wae sing isih muda golek ana Betari Sri. Yen ketemu mengko boyo menyang desa Biangan supaya bisa njangkung panguripaning kabeh para warga Biangan. Menawi kados ngaten kanugrahan sanget kang tumempuh wonten ing dusun Biangan. Nggih, saged-sagedipun kula Bapak. Kula badhe budidaya boyong kelawan Betari Dewi Sri. Ora mung kuwi, Kados pundi? Bapak uga dititipi panah Kyai Pasopati. Panah Pasopati Panowo bisa sarana kanggo njaga keselamatanmu. Nanging welinge pukulan Bathara Indra kang tumanduk marang Bapak aja nganti pisan-pisan panah Pasopati digunakake yen ora bener-bener kowe kepencok ing bebaya. terwaca sedaya pangandikanipun sampeyan. Mila kanthi menika Bapak, kula badhe nyuwun pamit miwiti ngupadi kelawan Betari Dewi Sri. Pantungane wong tuwa muga-muga kowe bisa mboyongi Betari Sri gelis kaboyong ana ing desa Biangan. Ngaten inggih. Kok aneh banget. Pancen suasana kuwi katon adem nanging sing tak rasake kuwi hawane panas banget. Awakku kuwi krasa sayang. Kaporo salet gundangku. Mongko iki ana sak tengahing ora-ora. Babar pisan ora kewan kang kumliwer. Mung ana wit-witan kae. Wit kae gedene 2 prangkul. Dhuwure udakara 20 tombak. Lah kok ana wowoane? Wowoan apa kae? Yo. Bakal tak tamani panah Pasopati. Wong wowoan kae bisa nambani saliting gondang. Panah Pasopati kena wowoan kae netesake banyu. Lah kok aneh banget. Sawise ngrasakno tumetese banyu, tenagaku go pulih, awakku krasa seger. Banyu kae kok rasane legi. Lagi sepisan iki aku weruh. Nanging aku durung mangerteni sejatine wowoan kae. Cokotane kowe ora apa-apa. Dan Nalika kowe lagi ninggalake omah. Bapak keprungu kaya swara tadhit kang lagi nyamber. Tak kira kowe kena apa-apa. Iki ana apa iki, Mas? waduh pangapunten ingkang kathah.
Dereng kemawon kula niki kapenco ing Pancabaya. Sak temah kula sampun ginakaken panah Pasopati. Panah Pasopati tok gunakake. Ngaten iki. Banjur tok gunakake kanggo apa? Kangge nampani wowoan menika Bapak. Wit sing dhuwur kae. Leres Ya, wis ngene Pak. kados pundi? Mbok menawa iki wis kinodrat saka pepestening jagat. Ngaten. Wit sing gedhe dhuwur kae. Tok tamani panah Pasopati. Nggih. Kae karana wit Bogor. Wit Bogor. Lah, wohe sing bunder-bunder kae kena diarani siwalan. Siwalan. Banjur banyu keng tumetes mau rasane kepiye ya? Rasane legi, Bapak. Rasane legi. Nggih. Besok karana legen. Legen. Iki mergo saka Kyai Pasopati muga wae para sedulur ing guyangan umpama ta gelem nandur wit Bogor ya mesti bisa kanggo murakapi utawa nyukupi kebutuhan. Oh ngaten. Ning keng baku Betari Sri gelis diboyong ning guyangan. Nek ngaten kula nyuwun pamit. Ya, sing hati-hati ya. Teniku. Udakara wis ana 3 dina. Anggonku jumakah ninggal omah. Ora kurang-kurang anggonku budidaya. Nanging nganti seprene aku durung mangerteni ana ngendi papan dunya Betari Dewi. Joko Tani. Joko Tani, Joko Tani. Kok saja ana swara. Kapora dhewe lawan aku. Wong bagus. Wong bagus, Joko Tani. Jaya sapa? Eh, Aneh-aneh banget. Iki swara saka ngendi? tot ora ana rupane kok. Bocah kok bagus sing ngene. Ora rugi aku ninggalke negaraku golek wong sing baguse kaya ngene. Kowe iso nyawang aku apa ora cah bagus? Suwe-suwe aku malah kaya wong edan. Krungu swara ora wujud. Aku seneng nek kowe ora iso nyawang aku iso ngrangkul kowe. Iki ora ana kewan. Kok dumuk karo aku mau bangsa apa? Oh. Aneh-aneh banget. Kepengin nyawang aku kowe Joko Tani. Yo, tak buka mata batinmu ben kowe bisa nyawang aku. Ben iso nyawang ayuku Joko Tani. Ye. Aku kok malah wedi. Lah kok wedi piye to? Kowe ora krasa bar tak jawel-jawel bar tak rangkul? Mestine aku ya wedi. Wedi. Yen tak sawang kowe kuwi dudu lamaking menungso. Pancen bener. Banjur sapa kowe? Aku bangsane kajiman. Bangsa Krajiman. Ya. Kang aran sapa? Dewi Mayasan. Manyarsari. Ya. Joko Tani kene-kene nyedak karo aku. Nyedak. Yo. Ora usah aku tak ngene wae. Wes nyedak. Nek ora cedak ora kepenak. No. Joko Tani, Joko Tani. Aku goleki suwe banget kepengin ketemu karo aku. Suwe banget. Iya. Anggonmu golek lawan aku. So aku nganti teko ning desa guyangan kene mergo aku golek kowe. Redine ki wis ketemu kelawan aku. Banjur ana perkara. Kowe ora eling aku Joko Tani. Eling. Yo. Eling iki ngopo? Lah. Tak kira lagi sepisan iki aku ketemu karo kowe kok dadak eling. Aja selak Joko Tani. Kowe wis tau
turu karo kowe. Wis tau turu wong loro karo aku. Kowe tak apake? Aku mau keloni. Aku ngeloni kowe. Aku manggon ngisor, kowe manggon dhuwur. Piye jajak? Iki tenan Manyasari. Tenan. Aku wiwit sepisanan wong tumuk barokku. Aku mang puteran papan atiku. Suwe-suwe saya medhen kowe tumuk jangkutku. Janggut Ya, sak banjure. saya suwe saya medhen aduh Jokotan. Mau liwati dadaku ndomok ketengmu. Muwetengmu. Iya. Terus Saya suwe saya medhen. Saya suwe saya medhen. Lah! Bareng tekan kono Jokotani. Aku terus tangi. kowe ngimpi Ngipi. Manyasari. Sesuk meneh yen arep cerita, ngimpine didhisikke. Lah, nek ora tak dhisike ya ora kejutan. Ngono ya. Yo, Ngene wae. piye Jokotani? Perkara iki sekirane luwih cetha, kandha wae kelawan aku. Mergo iki dina kowe wis ketemu kelawan aku. Saiki aduh saka negaraku aku teko desa Guyangan. Aku kepengin ketemu karo kowe. Hah? Wong aku kepengin dadi bojomu Jokotani. Manyasari. Apa wong bagus? Kowe kuwi bangsa krajaman. Biasane ora digandrung. Aku kuwi manungsa lumrah. Gandrung no. Yen to kelakon aku bebojoan lawan kowe. Bebendu apa sing bakal tak sandang? Wis ora usah kowe sing nyandung. Aku sing nanggung bebendu ning Jawa.
lupiyane. Yen menungso kae. Sing miwiti nembung tresna kae wong lanang. Terus Iki bangsa krajiman. Lah wong apa awakan wadon kok miwiti nembung tresna. kuwi yen wong lumrah kae wong lanang sing miwiti. Heeh. Ning aku ngenteni wong lanang miwiti kesuwen selaraku manan aku miwiti sik. Nah, Gelem ya? moh, Gelem. moh. Gelem. Aja. Aku kok malah wedi. Mergo aku ora kepengin cedhak karo kowe. Manyarsari. Luwe becike bali ana ing bangsamu. Aku meksa. Golek bojo bangsa krajiman. Aku gelem. Aku mau. Manyarsari, aja koyo ngene. Ayo, gelem, gelem, gelem Joko Tani. Joko Ay! Tani. Kladuk. Kowe meksa kelawan batin. Ora kurang-kurang anggonku ngelingno kelawan kowe Manyarsari. Joko Tani. Wis kawit aku ketemu marang kowe tak ripeh sora alus. Nek wis semono ora bisa ngluluhke atimu Joko Tani. Aja luputke aku. Yen aku bakal tumindak kasar marang kowe. Yen to Manyarsari ra kelakon dadi kuwi Joko Tani. Joko Tani bakal tak pateni yen bakal jadi sapa ora bakal bisa sampe Joko Tani. Kena ning papan iki. Kowe opo aku sing unggul? Manyarsari. Salah sawijining sing dadi pepalanku. Joko Tani. Yo, aku kalah karo kowe. Aku kok tamani panah pasopati nganti aku dadi kawujudan manuk manyar Joko Tani. Ora kelakon dadi bojoku ning aku kok tamani pasakamu dadi manuk manyar. Ning ngertenono Joko Tani. Besok kawujudanku bakal rusak tetandurane wong kaum tani Joko Tani. Panandikane Bapa Sidik Wacana. Aku kelakon boyong kelawan Betari Dewi Sri, nanging akeh sing dadi pepalange. Klebu Manyarsari. Kapara dheweke dadi kawujudan manuk manyar. Bakal rusak tetanduran. Manuk manyar lamun to isih ana Joko Tani bakal tak brasto.